Coba dipraktekkan di rumah. Eh? Kok iso tekan dinding kok nang ngadeg ya Mas. Kayak gimbul kok malah nang ngadeg malah ngaleh. Gerojokan Banyuwangi sik ya Mas. Ayo. Ayo Bu nyanyi Bu, nyanyi Bu. Gerojokan Banyuwangi saking Mbak Noto ke. Iki engko diaturi bonus kanggo teman-temannya. Yuk monggo Mas. Ayo. Sesok diganjel peno gambling sih ya. Diganjel papan tau pedakan. Ayo maju yuk. Slay! Kerajaan Banyuwangi
Terus sentimental iku pemusik iku gak iso. Ayo Mas. Ayo. Ayo iki Bos Ali kon nang pojokan nembe rapuh iki mesti. Yuk, gak tak tawani lagune Jiang, rek tiwas tak aku omong anak sing nyauri sebelum apa. Sari. Ya ngono iku lho, nang ngono iku lho. Nek aku ngene ku mak foto nek angger mangat, angger omongan jajal nek ndek foto pose ndak tak foto. Ya jajal nek aku angger cekrek-cekrek. Tapi kan nek karo Mas Demen karo Mas Ali cantik-cantik lho nek aku Rom. Ayo lagune Mas. Kawitan Sinawang ning jakenan. Pasuryan. Ketemunya bisa nang jakenan ndek ingi ku Mas. Terus ning sale dadi bojone ngono. Iki sapa? Apa? Ayo Esa. Iki tek Esa. mbah mogol maksudnya. ndak mogol, tapi Petuke kan ngono to. Ya. Wes. Spesial Mbak Mantan ya. Mbak Endah. Mungkin Mbak Endah mau ikut nyanyi. Duet karo Mase. Apa mbaknya yang cantik-cantik temannya ini mau nyanyi? Ayo Mbak cantik.
gerbangnya nek sak dus ngono ku malah. Kode. Kode iket mau iki. Ya wes, ayo kalian ngerantin Doro Dewi ya. Nggih. Mas ada kumbang-kumbang mas. Sunanya teman-teman kita uweneng sak berdekan langsung iki lho, Mbak, ya. Langsung des. Mbaknya yang cantik ikut nyanyi dong temennya Mbak Endah iki lho. Ya. Ayo kumbang-kumbang. Ayo dong Mbak, cuantik loh. Mbak kembaran karo aku tatone di. Ndi? Mbak kan no tangan. Heeh, lho kok ning ndi? Aku juga punya. Ning ning ndi? Oh. Makanya aku anu Mbak. Gara-gara nganu bogo endek mbiyen. Ayo wis nganu los kae nek guyu aja momen ndak kepentut kowe engko. Ya Mas. Lah kok jempet. Ayo nyanyi bro. Bonus. Pras. Begini aku terus. Lanjut. HP emang kalau tak gawe. Ada tinggal dompetnya tak pek. Dompet saya. Dompet tak. Saisine tondo. Pak Bey, ya boleh Pak Bey ya. Ya. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau menggoda. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau menggoda. Aku sekuntum bunga, tak mudah kau rayu. Aku sekuntum bunga, tak mudah kau petik, tak mudah kau petik. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau merayu. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau menggoda, jangan kau menggoda. Oh, asyik banget. Asik. Sang kumbang menghisap madu, walau sejuta kumbang datang, ku tak maukan malu tergoda bujuk kayu. Biarlah aku bakar selalu bersamalah selamanya, jangan kau ganggu aku. Kumbang di taman, jangan kau merayu. Aku kumbang di taman,
Ndara Dewi nek rawuh iki menawa Ndara Dewi jeh keliberan tekan ndi kok ngemiki. Keliberan mbok kecantel pring-pringan ya ora roh ya ndak bonuse gak krungu cah iki. Manus. Apa dulu kewajiban saya deh? Ayo deh. Kaget sak jroning atimu kak genak lakuku tumuju ning taman sane kabudayan iki. Mergo rumangsa kapang sak jroning atine kakak kepengin pinanggilan ketemu jenengan. Kan benten ingkang ora seket kang. Wis batin kula menika rumangsa tenan kang. Mila parantine sak menika wonten kalodongan. Monggo sami lelomban sak tengahipun sinatro. Wiwiting bae tanah tak jaluk sliramu uga melu tanggung jawab lamun tok ing kono. Anggo sambungan kesekolan sliramu kan dengan kos kawis menika menjadi suatu sak jroning ati ora ana wong liya mung sliramu. Manismu kanggo
panjenengan Kang? Tan rabi tane kakang. Wong pati kang bisa misahake tresnaku lan sliramu. Matur suwun sanget Kang. Iya, mangandika mencen menika. Saged kula. Belum. Sadono. Ora nyono babar pisan. Kalamun keng slira mlebu ing taman Kayangan Salendra Bawana sak temah tarem asmara marang Betari Dewi Sri. Pangapunten. Pikulun Kang Mas Bathara. Iya, Sri Sadono. Sakmenika panjenengan sampun mangertos. Estunipun sampun sawetawis kula nandur tresna lan sambungan tresna kalian Betari Dewi Sri. Apa kaya ngono Betari Dewi Sri? Sedaya wonten ingkang mesti sedaya Kang. Apa Kang Slira ora emut? Sabda pangandikaning Rama pikulun Guru Dewa. Murid lan murid ora kena andum seh sinisian. Apa meneh sifat ajejodohan ateges. Sri Sadono lan Betari Dewi Sri ora bisa njaga asmaning guru, uga ora bisa njaga angger-angger ana ing Kayangan Salendra Bawana. Kang Mas Bathara. Mila kanthi menika Kang Mas. Ampun ngantos sedulur Durandana ing mangkenipun sanespun sami mangertos. Anggenipun sambungan tresna kalian Betari Dewi Sri. Kula suwun kanthi sanget kalian panjenengan. Mugia kesu. Ampun ngantos sedaya menika mangertos. Kalamun aku bisa nutup-tutupi pewadimu nanging kudune Kang Slira kuwi kena kanggo tuladha marang para kadang Durandana. Kalamun tumindak lan pakartimu kaya ngono, njur kepiye ing mangkone kadang Durandana Nanging sedaya kula mboten saged kula selak. Salebeti manah kula. Kula nggadahi tresna sanget kalian Betari Dewi Sri Kang Mas. tresna ya tresna, nanging aja gasro. Mula kanthi kuwi aku njaluk kanthi banget Sri Sadono. Anggonmu sambung tresna marang Betari Dewi Sri. Mung cukup semene wae. Aja nganti mbok bacotake. Mboten Kang Mas. Ageng tresna kula tumrap diajeng Betari Sri. Menawi to pari kedah kula kepisan kula mboten saged. Yen kowe piye Betari Dewi Sri? Kan benten Kang. Iya. Kula ugi mboten saged kawula pisan. Yen pancen wis padha agi tresnamu, kabeh-kabeh ora bisa kapisahake. Perkara iki sing ngadili dudu aku. Nanging Rama pikulun Guru Dewa. Mas. Mas Lendo. Ulun wis midhanget saka ature Bathara Indra. Lamun jeneng kita sakloron lambang sih nebal marang wewalering kadewan Kang Sadono apa dene Betari. Rama Bedu. Ulun ngersakake jeneng kita pedhot nggone sesambungan. Kula suwun kanthi sanget. Ampun panjenengan pisahaken sambungan tresna kalian diajeng Betari Sri awit ageng tresna kula kang tumantuk kalian Betari Sri Rama. Prastawa kang kaweca wiwit saka ing alang-alang kumitir Taman Kawidodaren sarta sakleker gentonging kadewan. Lamun jeneng kita putraning Batari Parwati ya umum. Sira kadang sing ora kepareng tumindak bladrek zina. Ning jeneng kita nyebar prasasan gawe kuceming para titah ing Madyapada. Kang saha kuwi pinangka pasut lan paukumaning kadewan Betari Sri lan Sri Sadono ketaman paukuman mandhap ing
Madyapada Sawindu lawas. Sing kadewan Bathari Sri. Jeneng kita ora bisa kanggo tepa palupi marang kabeh titah ing Madyapada. Jeneng kita simboling kadewan nanging nebal marang wewaler. Ulun netepake Sawindu lawase buang ing menawi sedaya kula wau kumen penggaing sisadu kula badhe Gusti diajak desa sliramu rasah pas ing sono tresnaku lan tresnamu najan sawetara kapisahan aku duwe kapitayan lamun to besok bakal sawetara titik tresnaku diajak desa Bathari Sri nggone laku lambang sih ateges gawe kuceming kadewan. Nggih. Pancen boten siap sabda pangandika dalem Rama Pikulun sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dumateng Sri Sadolan Bathari Dewi Sinangin piyambakipun tetep berung boten saged kapisaken putraning Sun putraning Mulun Bathara coba srantenen sak ngaten nggih. Suwe meneh bakal ana praptaning para diyaksa sepisan ngersakake Bathari Sri kaping pindho nedya bakal gawe gendra ing kayangan Salendra Bawun lajeng kesanipun Rama Pikulun kados pundi kula nitahake jeneng kita Indra supaya mandhap ana ing Madyapada kang supaya golek jago wireng kuning pinangka jagoning Jawata kang supaya nambaki aja nganti kayangan gunjing dening pakartining para diyaksa. Menawi kados ngaten keparenipun pamit kula badhe tumrap ing Arcapada. Kantinen Kyai Pasopati. Aturna marang jago sing pantes kuwing jeneng kita. Pangestunipun Rama Pikulun. Bathari Sri Kuncung lan Sri Gading Cici balik jamur. jeneng sira tedhak ana ing taman Kawidodaren. Ana apa? Kepareng kula matur niku. Ngantos kula dumugi wonten ing sari. Diajeng Bathari Dewi Sri, jalaran kula menika mupati kaliyan kadang kula diajeng Bathari Dewi Sri. Estunipun kadang kula menika dhateng putih irung. Apa sliramu uga kapang kalawan kadang? Sangat kalian kadang kula diajeng Bathari Dewi Sri. Titah ulun putri ulun Bathari Sri Gombak, Sri Kuncung lan sira Sri Gading. Ruhananira dene ing kalenggan iki kadangira Bathari Sri tumindak carem lambang sih kalawan kadangmu Bathara Sadana. Saka dukaning Rama pinangka dewaning dewa. Patsut ulun kang rumen
kayangira ing sangat iki pikantuk bebenduning Jawata paukuman buang ana ing Madya. Iya. Duh Rama, punten dalem sewu saderenge. Ana Apa boten wonten panganten kagem kandhang kula diajeng putri Dewi Sri Rama. tatananing kadewan mujudake pracunta lan pralampitan ing kawedasih ing kayangan Salendra Bawana. Mbak Ainira luput munggo ing kayangan lan wajib tanpa pasot utawa pidana. Menapa? Kula lan ingkang kagem menika badhe kanthi alias Diajeng Dewi Sri. Mergo kula patos sanget kaliyan Diajeng Dewi Sri Rama. Jeneng kita ora ulun keparengake mandhap jalaran Taman Kawidodaren kang supaya jeneng kita reksa saunganing kadhamu Bathari Sri. Boten pareng kula badhe pati kalian kandhang kula. Karepmu kepiye? Amin Sing ora kepareng mandhape kayangan. Lomba kunculan gading. Titah ulun para diaksa Raja Muka nggih lan kabeh para wedrah diaksa munggah ira ing kayangan ulun piji ana paripaksa. Ikulun Guru Dewa, Iya. menapa sebabipun ngantos kula minggah wonten ing kayangan Salendra Bawana Jalaran ing dinten sakmenika kula badhe nglamar kalian Dewi Sri, badhe kula sengkakaken pinangka garwa prameswari wonten ing kraton Kasetrapura. Semanten ugi kawula sang pikulun Iya. kula tinangisan anak kula si Badhok Basu pengin garwa Dewi Sri ingkang mapan wonten ing kayangan Salendra Bawana Sipil. Titah ulun diaksa ratu-ratuning raseksa. Nggih. Ikulun Guru Dewa. Hananira Nggih nggih. lamun ing sangat iki Bathari Sri ora cumandha ing kayangan Salendra Bawana, ora tedhak ana ing Taman Kawidodaren. Lajeng ing dinten sakmenika wonten pundi Ikulun? Merga dheweke nyalahi tatanan ing Kawidodaren. Nggih. Bathari Sri kena pasoting Jawata kapidana swindu mandhap ing Madya. Mandhap dengan Jawata. Menapa saged kula gemi menapa ingkang dados sabda paduka? Ulun jejering pandam pengayoman lan nurun ngeparengake lamun jeneng kita dadi pesthi jodoning Bathari Sri bakal ulun dhawuhake namung jeneng kita sing keparengake mandhap ing Madya padha ngupadi Bathari Sri, Sri Gombak, Sri Kuncung lan Sri Gading. Ening terang trewaca dawuh panjenengan kula nyuwun pamit. Kawula nyuwun pamit. Monggo monggo dheweke.
pukulun merpeki nggen kula meminta dhateng ngersaning Jawata. Menawi ingkang titah kagungan lepat pidana menapa ingkang badhe pun patrapaken dhateng titah Padupun. Titah ulun Sidik Wancana paring dawuh. Aja kladuk ati gegeden ing panompo. Anggon ulun tumurun ana ing Arcapada jalaran nalika meminta pring Jawata gawe horeking kayangan Salendra Bawana sak temah. Ana kayangan Salendra Bawana wektu dina iki titah ulun geger kang dituhake dening Bathara Sri Sadana andum Seh Sinisian marang Betari Dewi Sri. Mongko angger-angger ana ing kayangan Salendra Bawana murid lan murid ora kena andum Seh Sinisian sak temah. Pikulun Guru Dewa duka Yayasinipi nganti kadang Sri Sadana lan Betari Dusri katundung kaseblatake ana ing Arcapada. Menawi ngaten sak mangke mapan wonten ing Madyapada Pancen ora kleru. Nah, ulun kang supaya nglapati marang Betari Sri lan Sri Sadana kalamun kang slira bisa nemokake marang Betari Sri syukur bage titah ulun boyongi marang Betari Dewi Sri ana ing desa Aromanis Dukuh Uwung. Panguripaning para kaum tani bakal tikel tekuk anggone keduk bumi. oh ngaten Pisan kang angka loro titah ulun kudu golek jago liring kuning kang bisa nentremake kayangan Salendra Bawana jalaran. Kayangan Salendra Bawana arep digawe geger marang para yaksa. Sapa wae titah ulun kang bisa sing tak piji mung jeneng kita kudu bisa nentremake ana ing kayangan Salendra Bawana. menawi sedaya kala wau sampun dados sabdanipun pukulun Guru Dewa. Kula minangka titah ing Madyapada sak saged kula badhe mbutuh. Yen pancen titah ulun sagu kang slira bakal kinanten panah pasopan. Oh ngaten. Titah ulun Kados pundi? reh ning kewajiban wis sampun rampung. Ulun nyuwun pamit bakal kondur ana ing kayangan Salendra Bawana. Monggo derekaken. Ya. Wanter dawuh dalem pukulun Bathara Indra. Aku kudu bisa ngupadi jago supaya bisa nentremake kahyuangan Salendra Bawana sepisan angka loro. Ngupadingen dicandha ing Betari Sri ing supaya kaboyong ana ing desa Aromanis. Merga aku wis tuwa. Sapa ngerti anakku Joko Tani mengko ing desa. Ger, Joko Tani. Kene. Inggih kula Bapak Sidik Wancana. Mentas wae bapa meminta marang sing Jawata ora ngerti sangkan paraning dumadaan. Ana Bathara Indra kang tumurun ing Madyapada njugarake bapa. Nanging punten dalam sewu go. Menawi tetela Bathara Indra Kapara mapan wonten ing Madyapada pinanggih dumateng sampeyan. Mengko perkawis menapa? Ngersane paring dawuh yen to kahyuangan Salendra Bawana iki kagawe geger dening para yaksa sepisan angka loro. Betari Sri wis kaseblatake tumurun ing Madyapada.
Madyapada keng kapiji supaya bisa mboyongi Betari Sri mung bapa merga bapa ki wis tuwa kabeh ndak pasrahke marang jeneng sira golek ana ngendi papane Betari Sri boyongen ana ing Desa Arumanis gawa mulih nyang Wuwung supaya ing besok bisa murakapi kabeh para among tani ing Desa Wuwung. Menawi kados ngaten kanugrahan sanget ingkang tumampuh wonten ing Dukuh Wuwung menawi kadunungan Betari Dewi Sri mila kanthi menika Bapa sak saged-sagedipun kula badhe mbudidaya boyong kelawan Betari Dewi Sri. Nah, ora mung kuwi, Bapa uga dititipi panah Kyai Pasupati. Minangka sangu nggonmu ngupadi Betari Sri. Nanging welingi Bapa, Kados pundi Bapa? aja nganti Kyai Pasupati tok gunakake yen ora kowe kapencok ing kahanan Mekaten utawa bebaya. Bapa. Nuwun pamit tambahing pangestu. Wedal menika badhe kula wiwiti anggen kula ngupadi kelawan Betari Dewi Sri. Sing ati-ati dungane wong tuwa muga-muga bisa kasembadan apa sing dadi panjenengan. Ngaten inggih. Cepetane sak budalmu. Atine wong tuwa kok tratapan. Arep ana apa? Coba tak lapati saka mburi. Bapa sithik wacana. Aja nganti tumuli bali ana omah. Lamun to ora bebarengan lawan Betari Dewi Sri. Nanging dina iki ora kaya padatan. Hawane iki panas banget. Serandune badanku wis krasa sayah. Gundangku krasa salib. Mongko iki ana ing tengahing ora-ora. Banjur apa sing bisa nambani saliting gundangku? Mung ana kawujudan wit-witan kae. Gedene rong prangkul, dhuwure udakara 20 tombak. Kok ana wowoane? Wowoan apa kae? Yo. Kapeksa. Aku bakal gunakno panah Pasopati. Mbok menawa wowoan kae bisa nambani saliting gundangku. Panah Pasopati. Kena wowoan kae kaporo netesake banyu. Ngane-ngane banget. Tumetese banyu rasane legi. Wowoan apa kae? Ger, Joko Tani. Apa iki wacana? Saka kaduan bapa kok keprungu. Kaya swara tatit lagi nyamber. Iki mau napa, Pangapunten ingkang kathah Bapa. Dereng kemawon kula kapencok ing Pancabaya sak temah. Kula sampun ginakaken panah Pasopati, Bapa. Pasopati tok gunakake. Naniji Banjur tok gunakake kanggo apa? kangge nampani wowoan menika, Bapa. Sareng kula tampani panah Pasopati sak temah netesake banyu. Sareng kula raosaken banyunipun raos legi, Bapa. Wit sing dhuwur kae. Lan inggih
kae jenenge wit Bogor. Wit Bogor. Nah. Wohe kae jenenge Siwalang. Siwalang. Banyu keng kena Pasopati. Keng tumetes rasane legi. Nggih. Muga karana legen. Legen. Ya muga wae wit Bogor kae. Besok uga kena kanggo sumber panguripane para montane. Ngaten. Ning yo ngono, Kados pundi? kewajibanmu abot. Yen bisa upadinen Betari Sri gelis boyong ana ing Desa Arumanis. Nuwun pamit, Dok. Sing hati-hati. Ana marak ngendi maneh anggonku lumaku. Mongko ing sisih lor nganti sabrang lor aku wis mapan ana ing kono. Babar pisan aku burung kepranggul kelawan Betari Dewi Sri. Pawongan sing ning kene. Nanging aku ora bakal mupu. Aku kudu mbacut kang supaya aku bisa mboyong kelawan Betari Dewi Sri. Pawongan aja mbacut kowe dhisik, aku pengen takon marang kowe. Ana swara. Wis pas Nanging kowe ora wujud. karo Apa iki? Wis pas entuk kowe ora mangerteni marang aku pawongan. Aku wis weruh kelawan kowe. Nanging sakwise aku weruh kelawan kowe, banjur kaget rasane atiku. Yen tak sawang kowe kuwi dudu lama ing menungso. Pancen bener aku ora lamake menungso, aku salah sawijining krajiman. Bangsa krajiman. Iya, Kang aran sapa? aku Manyarsari. Manyarsari. Iya. Pawongan, Heeh. ing kene aku bakal takon marang kowe. Ngendi sing desa wong iki ngendi? Desa Uwung. Heeh. Desa Uwung ya desa kene. Ya kene iki. Heeh. Yen ngono tenan kene desa Wuwung. Bener. Waduh, yen ngono kowe ngerti kang aran Joko Tani, Pawongan? Joko Tani. Iso. Ora ana loro mung sawiji aku dhewe. Apa? Aku Kowe? Joko Tani. Kowe Joko Tani. Heeh. Mengko dhisik sajake kok bunga atimu sakwise kowe ketemu kelawan aku. Banjur ana perkara apa? Pancen seneng rasane atiku ketemu marang kowe jalaran apa? Adoh saka kraton Sendang Gayang. Tumuju ning desa Wuwung kene aku mung kepengin goleki kang aran Joko Tani. Goleki kelawan aku. Iya, mula ing kene aku ketemu marang kowe rasa senenge atiku ora bisa ndak bayangake maneh. Oh. Rumangsa bunga atimu Bunga banget sakwise rasane ketemu atiku. kelawan aku. Iya. Sik aku takon kelawan kowe. Oh. Kok bisa bunga kuwi nemu perkara sing kepiye? Jalaran apa? Aku kuwi ketemu karo kowe. Rikala kowe teko ning papan dunungku, kowe teko ning kamarku, jur kowe njaluk sayang karo aku. Rasane iki jan ora karu-karuan. Ah, mokal. Kok mokal piye? Sansaya kaya wara. Lah kok kaya wara Joko Tani? Tak kira lagi sepisan iki aku ketemu kelawan kowe Manyarsari, kabara pekondo kelawan aku. Lamun to aku wis tumeka ana ing centongmu, Bisa. ngrangkul kelawan kowe, Njaluk sayang karo aku. jejanggutan kelawan kowe. Pancen bener. Lho, kuwi ndek kapan? Dek winginane, njur aku sih kurang marem aku njaluk mbok keloni. Banjar aku mbok keloni, aku ora ngira jebule aku tiba saka kembali. Oh, ngimpi. Iya. Manyarsari. Apa Joko Tani? Sesuk maneh yen arep cerita ngimpine didhisikke. Lah yen ngimpine didhisikke turune kapan? Yo ora sida turu yo. Lah iya, wong urung turu kok ngimpine diceritakake.
ya bener. Lah ya terusé lagi ngimpi. Jujur rahayune mau ngimpi. Yen to kelakon temenanan, walah yo cilaka. Kok iso cilaka? Weh aku kawujudanku kaya ngene ngono ya. Ora mung perkara kawujudan. Aku kuwi lamaing menungso. Kowe kuwi bangsa krajiman. Pancen bener. Apa ana tinane menungso kok bisa carem asmara kawan bangsa krajiman? Ateges ngowah-ngowahi kodrat. Dadi durung ana ya Jokotani. Durung ana. Mula yen durung ana saiki dianakke wae kowe karo aku carem asmara wong loro. Ning kamar wong loro ngono lho wong kok bagus kaya ngene jan ora guna yen tak aku ora ketemu marang kowe wis jan wis ora bisa ndak bayangake. Yen to kelakon aku carem asmara kelawan gene. Dosa apa bebendu apa sing bakal tak sandang? Wis to ngene. Yen to babagan dosa lan bebendu ora usah kuwatir. Kabeh mau engko sing nanggung aku. Kena diwiradati. Iya. Lah jenenge wong seneng kuwi ra mawas. Kuwi menungso apa ora? Aku seneng ya aku seneng kudu kelakon. Mergo garapane ati. Iya. Gembleng tekadmu kepengin sandingan lawan aku. Nganti golek teko kene iki ya bedake aku tresno karo kowe, aku kepengin dadi bojomu. Nanging ana emane Manyarsari. Lah kok emane nggo ngendi? Emane aku ora seneng karo kowe. Kowe mau karo aku. Sing gedhe pangapurane. Ya wis, yen to kowe mau karo aku ya ora apa-apa senajan to aku wis dak rewangi teko kene goleki marang sampean. Ning sampean mau karo aku ora apa-apa. Ning aku ra ketang pisan to. Keloni. Lho, Ben tak nggo tombo kecelik iki lho. lah iki Apa? wong jenenge carem asmara kudu linambaran Tresno. Aku ora tresno kelawan kowe. Kan supaya aku leladi sing kaya Wis ngono. to yen to kowe wedi karo kawujudanku, kowe ora leladi karo aku karo merem ya ora apa-apa wis. Karo merem. Ya, Ora bisa. ora iso tenan. Pangapurane sing gedhe. Apa meneh? Aku ora sagup. Ya wis ora apa-apa dadi bojone moh. Kon ngeloni pisan ya moh. Heeh. Ya wis nggo tombo wirang, nggo tombo isin. Mbok tombo isin. Hah? Njaluk apa? Aku duduhi tok ngono wae wis marem aku. Duduhi apa? Pengen ngerti barang siji sing ora iso entek selawase. Ah. Iki Apa? Manyarsari. Iya. Jenenge barang saya suwe saya entek. Kok ora percaya? Barang iki ora iso entek yen to ora dipangan rayap. Barang apa? Sing mbok gawa ngalor ngidul kuwi. Aku ora nggo apa-apa. Gawa. Wong wujud panah. Ora panah yen panah iso rusak. Nah, iki yo lincip. Iki ora iso rusak kok. Ora iso rusak. Ora iso rusak, ora iso entek. Barang apa dumuken? Dungo. Heeh. Tenan. Tenan. Wis tak dudu tok ngono kok nak marem aku wis. Kowe pengen ngerti Iya. ana tetembungan. Ketembungane apa? Kayu waru dipangan rayap. Maksude. Lamun kowe weruh bakal girap-girap. Kira-kira ya kuwi sing tak pengine aku pengen yen roh girap-girap. Lha iki wong wedok apa wong lanang kok meksa ngene? Lho wong aku tresno kok ora tak paksa. Lah aku kondo, aku iki ora tresno karo Ora kowe. ora tresno ya aku tresno ya tetep kudu iso dadi bojoku. Manyarsari. Sepisan meneh tak elingno kelawan kowe. Kowe kuwi bangsa krajiman, aku kuwi menungso. Sing tak jaluk lawan kowe. Lamun to kowe kepengin sandingan karo wong lanang, mbok yo golek sebangsamu. Aku mau bosen aku bendina mbok kon nyawang kanca-kancaku kae bosen aku jen-jen kabeh. Buta-buta kabeh moh Kowe becik bali. ora bisa. Katimbang aku bali ora dadi bojomu lek becik aku tumekane pati. Bakal tak wujudi Manyarsari. Siapa tani? Aku mbok panah nganggo panah mupat sopati saiki aku kawujudan dadi manuk manyar
mongso kagol atine dheweke tak sampurnake kapara dadi kawujudan manuk manyar pinangka hama kepengin rusak tetanduran ana ing dukuh wuwung ya longko kelakon Manyar Sari lamun to isih ana Joko Tani bakal tak brasto